ngene wae ceritane wae. Aku mari bar ngaturke makku nang ngendi? Nang Trans Jateng. Oh, kabar blas lo. Urung ana uang. Makatu isuk iki mau. Yo, gitu. Oh. Selong. Hawane kaya ning TV wae, wadem wae. Wah, alon-alone wae. Iki dalanan nang shelter wae, sheltere wae. Yo, shelter. Jadi kita tekan jembatan pokok wae. Jembatan pokok. Kiwo wis tekan ngomah aku wae. Oh, tekan ngomah. Aku ya tetep dhewe neh kok. Bar ngaturke makku ae mau. Go dhewe. Go. Ora enak wong neh. Wis ngono ae.